Selamat malam Delintang. Selamat malam Om Dada. Ya Allah. Pripun pawartosipun panjenengan Om Dada? Sehat, Dek. Sampeyan sehat Om Dada. Ya Allah. Panjenengan rawuh mriki jam pinten Om Dada? Alah lagi ae jam 10, Dek. Ya ampun nembe mawon. Iya. Panjenengan sampun dahar napa derek? Ya sampun wau sampun disiapi kok. Sampun. Kenapa? Iki kita kan tenan. Iki mau sapa to Mas? Kucing, Mbak. Ya Allah. Karuan wong kok iki sapa ta? Ngono ki ya berkokono pripun Mas Dodo lagi pripun Mas Komat. Ngono jane. Oh ya. Delintang. Nggih, dalam. Sampeyan tekan kene jam piro, Dik? Kula niki wau jam habis isak dugi. Oh, habis sisa. Nggih. Sampeyan saya gede tambah cantik lho. Masa to Mas? Panjenengan saya lemah. Iya mangane akeh kok. Upama dibaratno sampean lintange. Ya. Ya paling gak aku dadi bulane. Oh, wong bundel Dek. Berarti kowe Lah iki dadi apa ya berarti Mas? kowe bulan. Iya. Kene Lintang. Lintang. Ning dhuwur, ning dhuwur. Iya. Awake dhewe tetep bersandingan. Bersatu Mas, bersandingan tapi yo cocok ora ya. suwe. Nyapa kok Lah, ora suwe? nyapa? Mendung peteng bledek tiyer angka kowe. Padha ning dhuwure ya. Dek Lintang, Dek Lintang. Dalam Yen Om tak Dada. ibaratno sampeane kaya-kaya sebagai bunga. Wow, bunga apa itu? Bunga mawar. Bunga mawar. Aku dadi kumbang. Wow. Sampean kembang mekar-mekare tak Kok penak mengen. awake dhewe Urung sampai Mekarta babati. tangga ki kok sirik men Lah iya tangga toh. ki. Aja sampai kowe bersatu. Iri dengki kowe. Ya, Iri iya. dengki kowe. Kowe nak bersatu karo liyane, aku los. Tapi nak karo kene eman-eman tuh. Loh, Eman-eman lah piye? nyapa? Ora iso, aku cek duwe mesakne karo sing kene. Lah nyapa? Ya ben milih wong tenan to. Loh. Gua anggepi aku gorila ngono. Kabar, Pak. Tak kletak gundulmu lho kowe. Kabar. Delintang. Nggih, Om Upamane Dada. kok sampean dadi sepatuno aku dadi kaos kaki. Lek Awake aku dhewe. dadi baju jenengan jadi? Sampean baju, paling gak aku dadi celanane. Awake dhewe tetep bersatu. Bersatu ya Mas. Pamane Dek Lintang, sampean dadi mobil no, koyoke pantese dadi mobil ambulan. Loh, ke ambulan? Aku sopere. Lah aku Ki mayite. Wah, mayite. Gua awake dhewe wong loro supir-supiran. Iya ya Mas. Wiu kita nanti mayitnya diampirin di mana ya enaknya ya? wis to, anterno ndir los ora masalah. Lah terus? Wis supire ta? Ya. Kene mobile. Mobile. Iya. Nah, engko aku tak wedeni kowe nabrak wedek bongko padha ae. Kok bongkok terus to Pak? Jane ki apa to kowe Lah iki? kancane iya. dibarakno mayit iki nyapa Ya lho. ora masalah to. Ya kowe kene ndang Mbok, iso kene kene. awake dhewe dadi mobil ambulan ya, aku supire, koncoku wiyu-wiyune ngono. Omah lah kene ra gelem ndak takoni dhewe nek gelem. Wiyu-wiyu ki Dik. jane wong iki. Apa? Apa aku nyeluk dik ngono ta? Alah, emah aku. Lho, sampean antara kono mbek kene milih ndi? Ya milih Mas Dodo yang gagah perkasa no Mas. Ya. Dipikir pisan kanggo selawase. Iki ora kok gagah perkasa. Lah Iki napa? gagah lemak tok. Lemak ra masalah kena tinggone bakso. Lah, Bakso gajih tok. Bakso gajah. Rayu. ngene iki Pisan, penak Mas, loh Mas, lek dadi bojoku sok mben ki penak. Penake Lek piye, Dik? lek tidur kan iso tidur di perutnya, yang di bantal ngono ya Mas. Aku Lah lek bantal. wonge cilik ngono kuwi kena nggo apa ya Mas? Alah Kena kena lemek sikil. tapi entah nek wong cilik paling gak nggo geret-geretan kirik. Cocok kuwi Apik Mas. kuwi. Tapi boros. Nyapane kok boros? Ibarat karo aku sok ben pakaian nganten cukup 2 meter. Lah gini, iki 7,5 meter ora cukup kok. Mbak anggap aku bulldozer to kok 7 meter sekop. Lah, Ora lan Nah, isu kayak gitu. cara orang laki-laki merayu wanita ya ngene iki. Piye? Buktekno aku apa kowe? Oke, Delintang, Ya. mungkin dengan satu lagu ini keyakinanmu untuk mencintaiku. Malah arep lagu. Ya. Lah iki pengapasanmu. Aku suwi ra krungu swara elek. Nah. Ora tuwapuk. Iki piantun Banyuwangi lho, mar disuguhi swara elek lho. Lah iki. Lah makane aja. Iki anggitmu sapa sodik kopi pahit teko lho, lek ngantek elek kowe dituwapuk lho. Niki lho sing nguyai segara nyampo.
Moro-moro ngrayu kok terus lagu. Ngeten lho Pak, jenenge wong usaha apapun dilakukan. Kowe coba njajal usaha. Lah nggih, sapa Meskipun ngerti gagal tetap usaha. Sapa Insya ngerti Allah. lintang cahayune kaya ngene sing digoleki swara sing elek-elek kaya suaraku. Sik, masalah ngene. Piye? Timbang urung, Eh. misi-misi nih. Eh. Iki Banyuwangi lho, toh. Ya. Banyak penyanyi terkenal dari Banyuwangi. Oh, Betul ya sapa sekali. contone? Iki ngene. Piye? Nek iso nirokno aku. Ah, Oh, boleh kamu ngerayu. krayu anu kuwi Ah. lintang. Oke. Nirokno ya. Iya. kowe iki arep dadi contoh. Kowe iki arep dadi contoh. Niki penyanyi lho Pak, jenengan ampun nyepele komet lho. Ngomong ngono. Teng Jonegoro lomba campur sari nyanyi. Salah satu karya saya coba diomongi. Karyanya ini Dewa luar Tresno niku sakniki booming. booming. Jenengan ki kok ra isin wong ingkang ngripta Om Rudi lho, Om. Dewa Tresno? Iya no. Kok iso diaku-aku piye to, Mas? Dewa Tresno sing piye, Dok? Jenengan mboten marah to, Om, jenengan. Dewa Om. Tresno sing piye? Dewa Tresno, aduh sayang, enggak kuwi to. aku Wah, Ora kuwi yo. lah Dewa Tresnomu piye? Lah piye? Ora kuwi. Lah sing Lah ndi? piye? Sing ndi? Dewa. Kuwi Kuwi angan-angan iki iki, Sasa. anyang-anyang, Mas. Anyang-anyang Piye to kuwi, jenenge? tuh dewa-dewa. Duh, Lah piye tak tirono nadamu kaya apa? Jal. Nyepele kowe. Maneng ison. Maneng Sik, Met. Dijrengke karo kae, jreng. Oke. Pas. Jreng. Maneng Sik ta. Musik, Mas. Musiknya ben ngejreng Kayak dong. musik. Musiknya munise. Nanti baru menyanyi. Jrengen go. Susu iki. Maneng. Tak sirmu. Ayo jono awur tak soampluk. malah kaya kartun to aku ya. Sampe Mas. Ayo. Maneng ison. Maneng diloro ati. Pantelan ber Luar biasa. luar biasa. Wes biasa aku wis kulino ditepuk ini kulino. Nek kowe. Bocah sak meter kotor engkek men dina kok. Lah, tenan to. Wah kebacut. Ngantek ngipli mlakune kok somo. Gacal kowe. Iya limbah botes ora. Soale sing kok kulo sik. Oke. Maneng ison. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo lagu itu pakai rasa. Ya, Ya, ya. pakai Semu, rasa. semu. Dihayati, Mas. Iki wis sampe semu. Alon-alon ya. Ayo grisane ya, Dik. Alon-alon Mas, wonten kelakon. Nyanyi aja banter-banter ya Mas. Niki ditata biar volumenya itu enggak kedengeran kenceng di sound ya. Kalem-kalem ya Mas ya. Seneng hati. Sabar ya Mas. Gregeten tak rabi lho, Nduk. Loh, Wis, wis. gregetan nang rapi ya. Garok ini wis haus darah to, Mbak. Sabar, Pak, sabar. Ambune Jal, teleh. maning-maningmu kaya ngapa? Maning-maning. Maneng ison. Maneng. Lara. Kok gak iso. Jangan api ya Mas ya. Elek. Vibramu itu loh. Aku dinyek karo Patrick ya. Pancen yo elek kok. Dodok nek nyanyi delok to. Rupane kaya boneka Labubu. Asem iki aku. Kowe bareng nyanyi kaya Pak Pris. Labubu ngerti sampean? Labubu ki boneka iblis. Ya apa lho? Aku iblis berarti. Ya Ya, kowe mirip, blek ora, Pak. mirip ya Mas. Aku kan setan. Pisan kas ya. Oke. Maneng ison. Maneng diloro ati. Iya, alon. Maneng. Awas Mas, kok gak kuat. Wangon kan buri Mas. Kok gak kuat disonggo Mas. Hati-hati ya Mas. Engko ora kuat kok Mas. Hati-hati. Loro. Apik ya kita lanan. Oh ya, arepku Vibrane. Aku tak rungo-rungono kaya wedhus ketekek e. vibrane ben membentuk. Iki ora ape matani Ojone kancamu. kok dodok ya. Iki lho lintange iso kok iki. Iso. Saged. Jajal, jajal. Lah deloken jajal. Maning isun. Maning. Kok di Lah kok tangan kandhani ini. piye? Nek gak ngene ndelok mosok gak teko. Ayo. Kebiasaan Ya bendana. kebiasaan gitu Oh, loh Mas. kebiasaan ngene. Iya ben teko kan ya karo dene mek ngene-ngene ngono lho. Dulu tuh ada teknik tertentu. Ayo.
1, 2, 3. Emak. Maning sun, maning diloro ati. Awak dhewe iso Om Rudi. Lho aku genah isone wong Wah. kene pakare ayam. Kae apa-apa iso kok. Maning ison maning diloro ati. Iso kabeh. Iso kabeh Mas. Iki tak Lah ya, iki kok Pedawan. Iki role pedhot tok. Wis nganggo caramu sing lagu paling gampang wae. Atuk asale saka telo. Matongan apa iku tambane apa salah ketuk asale saka telo. Iku tambane botak. Iki grap apa to Pak uran kabeh. Lah mau lagune kondi to? Aku wis nyanyi bener kok. Wetone ora gatok. Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Gathuk Asale saka telo. Jare wong tuamu wetone ora telek. Kowe nyambut to? Kok marah ki piye to? Aku ngrayu iki kenapa kok mbok bacot tok gedhok terus mbok koplo iki karepmu piye to? Lek enek wong ayu ngene iki, Nggih. kudu dirayu nek nembang sajake suarane iki ning nada kaya minil. Hah? Dadi Menir. minir. Wong nembang ki enek lho, kaya rumah saku lho, pas karo nadane ning tibake ora iso amor. Kuwi enek. Nggih, mboten pas. Nah, mulane sekali tempo ngangge kata-kata ya, sebab kata-kata ini adalah sesuatu yang bisa untuk merayu sebuah kata-kata. Kata-kata. Sebab kata-katamu kuwi engko sing bakal ditampa karo sapa iki jenenge lintang Lintang karo. Kata-katamu apa to kata-katane Dodok? Mergo Dodok kudu ngetokke kata. Kata. Menika termasuk dalang penuh kata-kata, nggih. Dialah kok kakean kata-kata ki jane urusane apa? Kowe ya apa iso ngrayu kaya ingsun? Iso. Piye kowe? Milihmu lagu keliru. Klirune piye? Lagune dipaske. Madhep rono, Nduk. Madhep Nggih. rono. Tangane cekel sing apik. Ya, ya. Oh nggih. Lagu sing terbaru to. Ya. Terbaru. Deni tak nanten kan. Sekti. Waduh. Wah. Lagune apa iki? Sapine apik, Mas. Abape. Bek. Allah. Wong ayu wir abape. Iya. Seneng aku. Kowe kok muni abape ning lintang Kairo, kowe iki mbok eling pangananmu bendina nang basa. Mulane abape ajeng kula Ngene lho, Mas. Sik, delok. Madhep rene. Hah. Hah, Wong ngene kok iso wangi yo. Jajal. Lho, wangi lho. wangi kok glentangan kowe. Aku rada mbliyur ya. Lha aku abapi nduk. Wah, wangi. Nggih. Hah, genku dhewe. Kok enek to? Apa mendak balik. Ora. Iki lintang Coba Mas Kairo. nadanya. Ngaturin apa, Pak? Ngomong dalu menika sowan mahargya marang tetakane Kang Putra saka Pak Widodo. Nggih, Bapak Mas Hanung. Widodo. Mas Hanung Pramudita. Pramudita. Ya, Pramudito. menghitankan putranya nggih. Om. Diucapkan selamat aja lali. Nggih. Rasa syukur saka Pak Widodo sekeluarga. Syutingnya di situ. Oh ya. Mas aja mbak ketokne. Mas Kamet ya. Nyapa? Ora patut. Api lho kuwi. Masa apik. Sampeyan ra ngerti to ngene komet kaya apa? Paruh badan lho. Pripun? Kayak piye, Mas? Wis kok tak cerita, wah. Oh, engkau WA-an aku ya. Ya tak fotono pisan. Dongamu apa kanggo sedhi kita? Buat
Dek Hanung. Ya buat Pramudito. Dek Hanum Pramudito. Ya semoga jadi putra yang soleh berbakti kepada orang tua nggih Mas Dodo. Nggih, amin. Ya semakin pintar, semoga terkabul cita-citanya. Asline sampean nek ndongone kedawan, Dik. Lah piye? Sing simpel piye? Donga cekak ning kuwi gedhe paedahe iki enek. Apa Mas? Muga-muga Dik Hanum dadi bocah sing bekti Bekti. karo wong tuane. Soale bekti ki sing utama. Wah. Sampeyan sugih kaya apa sundha langit nek ora bekti karo wong tua. Ngesane wong tua nelongso atine, Dik. Ya Allah. Sampeyan Mas. dadi pegawe, dadi pejabat ning ora Ning bekti ora karo wong bekti. tuane, wong tuane nelongso, Nelongso, Dik. ya. Pamane wae komet dagelan kondang tanggapane ngalor ngidul ning ora bekti karo wong tuane, nelongso met wong tuamu. Dungare badak yo bener omongane. Badak nyerongkol kowe kuwi, badak. Dengareni badake kok nelongso. Nelongso iso tutur we. Tapi Iya, jenenge dilambe. tetembangan do. Ayo, Apa? Dek. Lintang iki kan suarane apik. Apik. Tembang apa-apa apik. Tembang urung ditembangke sik roh judule wis ketok apik nek ditembangke. Boten Om. Sowan silaturahmi wonten Banyuwangi Cahayu. Nggih. Dalu menika mapanana dalem agung penjaripun ingkang minulya Pak Widodo. Bapak Widodo kalian Ibu Maria. Heeh, tetangane Ibu kang Inung. putra, nggih menika Mas Hanum. Mas Hanum. Tembangnya apa nduk manut panjenengan? Aku tak pengin sampean bawa ora ketang bawa. Bawa. Aku apa mau dipuji. Pelok kenek, slendro kenek. Mumpung enek kancane Mas Dodok kalian Mas. Oh nggih. Komen. Pelok mon mboten napa-napa. Golek bowo. Nggih. Apa mau aku dibojo iki no paling ning ndi wenting paling. Ya, Pak. Napa Mas? Saking. Eh, Perkara awake. Cilik. Ayo, Dik. Manut panjenengan. Pangkerina samawan nggih, Om. Rasa Wida. Nggih. Buat Pak Widodo, Bu Maria dan semua keluarga besar tamu agung. Nggih. Siap. Rina saya kerasa Kaya anake Dodok ya. Sing putih to. Anakmu sing lanang ki ya bawa ngene iki iso ya. Bawa, Pak. Eh, Cuma di anakku enane kae metu ke sekolahan, lha Nah, nyapa? lan apa? nyolong kopine gurune. Tok nek. Termasuk Iya. bekti. Anak ndek yo yo. Nyolong kopi kok bekti. Yuk, tak omong iki tenan. Anake komen umur 2 tahun lho, kudune kan diware ngaji. Nggih. Diajari ning sekolahan. Iya. Anak 2 tahun diware ngombe arak ini enak. Nyek bir. Berarti ya. bapaknya biar yang ngono ya, Mas. Apa ngombe apa? Bir. Ayo Dik terus. Ora cetha ya. Lho, swara ki ngene iki bocah. Aku dikipasi, Mas. Oh Jenenge perhatian. wong lanang sing beneh. ki Perhatian. ngono. Ngene terus ya. Sampai kobar ya. Kan Sampai komet beneh bar. karo panjenengan ta. Iya wis to. Gon mulih wong beneh kok. Sing putih di. Masih komet go mulih lintang. Aku no oke ya. Aku nek Lintang risi. Aku sing mah. Aku maksa. Mah tak ketonton sak denden sawah lho wingi. Iya wis gak apa-apa. Sawah kok dideni. Lah ben manuke ora nututi Eh, paine. Mas Kok tak cilik kok wis omong manu-manuan. Oh, ndak boleh ya. Gak boleh. sampean upama manuk seneng manuk apa, Dik? Mano emprit, Hah, manuk emprit kurang menarik. layang yang cocok apa? Kaya manukku lah, Be. Gagak. Oh, punya burung di rumah namanya gagak. Gagak. Oh, tak kira, Mas. Pikiranmu. Gagak cilik. Berarti ireng. Seto, lambene ora penak kowe. Kowe ngomong piye, Mas, kowe? Apa to? Ayo terus nih, Dik. Ora tak banyuwun sewu Pak Rudi ki ape ngece wong ketoke kowe. Kok ngomong gagak tapi cilik? Apa enak gagak cilik? Lah gagak ya apa lahir langsung
Gudi. Kowe apa ngomong nek manuk cilik ngono Lho to? aja ngaku. Malah padha ngerti nek nggonmu cilik. Ah kene rasa siaran kok ya. Omonganmu wis gawe kupingku keri. Mbok dikili. Atiku panas e. Panas yo ngiyup. Sumanding sisihmu Diajeng lintang, dalam Kang Mas mangertenono diajeng. pripun Ning alam donya iki ora ana wong wedok liya sing kejaba sliramu sing tak tresani wong ayu. walamila Kang Mas Upamane kok sampean gelem marang aku, apa sing dadi penjaluk bakal tak turuti waton ora njaluk lintang lan rembulan. Gelang kalung mas, sesuk toko mas tak borong sak bakule. rumah-rumah Omah njaluk tingkat pira? 78 tak tumbasno sak diplopere. wah mobil Mobil tak tumbasno. Mobil apa senenganmu? mobil Ambulan. Mercy terlalu murah saya. apa Yang Lamborghini Ayo itu seporot. Sport. Ya, sepot sing banter. Aku dhewe melu kler. Bojomu lho dastere ra ganti kok. Arep ngukokno gelang, kalung, mobil. Omah kok tingkat 75 ya ora men 3 ngono. Wonge mbok sing Ya ngene lho realita. ben dinggoni dhewe ngono kan ya penak to Mas. Omah doro apa piye kok? Nyatane sing wedok gelem. Ayo lanjut. Sayang. Lah kok kuwi neh lho. Kuwi kok ya. Lah iki papatne kene wis sinden ta? Tak kira nek wong ndelok wayang. Bari ndelok wayang. Lah nggih kok dipisah to, Pak? Biasane Bisa wong iki kira-kira apa didua. Lah aku perasaan kan nggo sinden mek telu iki. Ngono. Niki ta? Lah bareng rono kok gelungan tok. Niko amul dadi Ngerti ngerti. lho iki kok. Jenengane beto sinden apa ajeng MMI? Mas aku. Lah kaya ditu kiwa mbek tengen. menyesuaikan video tron. Oh nggih. Kula Lah pun ngantek iki ora bermanfaat iki saka sukure Pak Widodo. Sindene Wah, dikasih tron. kewepek ya Mas layar. Pak Rudi lek teng Pudyotron ketinggal tuwek. Ngawur rek. Awake dhewe kudu ndereke paklirane Pak Rudi kudu iso njunjung. Ya, kudu iso njunjung, Mas. Dono. Ojo jujur-jujur remen to. Pak Rudi mau ketokne Mas. Pak Rudi tok, Mas. Pak Rudi, Balenono omongmu. Niki lho, Pak. Balenono. Guyon, Pak. Wong Guyon, Pak. ngeten kok. Kowe mau ngomong apa? Komet kalau bener. Apa ya, Men? Anu pantene yo ketok wane yo jumbelas kabeh putih kabeh to. Tapi Wotong. Mas aku. Lah nek wan putih kan berarti tak kira disemir. Mas aku. Ora, pancen iki pirang-pirang dina iki tak prasajake. Aku rambut tak putih pancen. Putih ki, Pak. tiyang kok angger wis umur kok moh dadi kita tuwek moh, njaluk nom terus. Jane ape mblungsung Sapa kowe iki lho piye? tuwek tak prasajakno. Yen wasrina Enggal hinggal ratri pelawak aja kok bojo negara ning kene kok njaluk tisu sinden. Ya Allah kaget aku Mas. Iki dalam kagetmu telat iki. Aku keri mau. Kuwi nek didak iki kaget mumbul. Kagetnya bareng kok telat Lah ini. enggak dijak kowe, Pak. Wegah, wegah. Pisan, Pak, pisan enggak? Sindene mletik kok Aja ngageti, Pak. Ora. Tisu njaluk siji kok diunek. Lah siji aku ora ya tuku. Tuku. Cuma kamu ning Indomaret dhek terus tak tumbasno trimo tisu, Mbak. Ya, Mbak. jangan saiki. Wong urip kok perhitungan. Kok ning tisu sinden. Jenengan bereng ya Lho, perhitungan. ndang kono tuku kono ning Indomaret kono. Wong kok lebar pakliran. Lah nyapa saiki butuhe. Lah kok ora dibayar. Ya nduk lanjut nih. Lho, Dik, keringetan, Dik. Ya ampun ditul-tul. Wah, kuwi perhatian mbek adike. Manuk mau. Sampeyan kok ngomong terus ta? Aku malah keri kabeh. Piye to? Mas? Sampeyan sing muni tul-tul aku malah keri. Ya Allah. Ditutul kono urung tak tutul. Kowe apa iso tul-tul? Aku kan
Bisa. Wong penggane ya tutul. Aja lho, komen Mas nek Gani. nutul langsung boroken kali. Kangge kula penyakit kok koyo gini. Enggal Hinggal ratri kang kadulur. kaya bojomu ya, Met. Anu ki lintang. Wah, tebih. Tebe. Tepe piye? Jauh, jauh. Jauh gimana? Yo apik kene. Loh, Apik kene. Jenengan oleh api bojomu. Engko lek wonge ningali Jenengan- live streaming piye sampean? Napa pun ngertos bojone komet to, Pak? Lha. Aku yang ngerti ta. Niki tak omongin tenan iki. Piye? Kabar yang terbaru update A1. Heeh. Kok jenengan madane bojone komet kali lintang. Lah Yang bojone komet nang omah bobote 175 kok. Dhuwure pira dhuwure? Dure mung swidak loro. Lho. Ajeng teng jeding niku lho Eh, jebol Mas, lawang. kuwi wong tenan apa duduk? Uang apa bal basket Lah, jane iya iki. ta, jane. Saestu niku ajeng Dhuwure teng swidak jeding. loro bobote Bobote 175. Wih, Ajeng mlebet jeding niku lho jebol lawang dijeboli neh. Badhe dijebol wis medal dipasang meleh. dhek ora dhuwur ning ngombo. Ombo mulane niki ajeng tak ijono loro ciut ngono loro. Cilik-cilikan. Bojo kok mbok jolo loro ki piye to? Ayo Dek diteruske. Mung sliramu tanoliya tak tresnani lahir Tak tresnani lahir. Untuk marga masyarakat mapan wonten ing Gumuk Rejo. Tembangin apa nduk manut panjenengan? Angenteni Angenteni. nggih napa Aku ngenteni. Nggih. Lah, ya wis cocok. tak kira lek arep mboten pareng ya Mas. Terae dalang ki dalang lunyu. Oh. Ngendikan sak ngendikan bleset terus. Oh. Ah. Ya ora ngerti lek umben-umben aku Oli. tanggane kuwi sing bisnis uli kuwi. Ayo Dek. Aku ya Aku ngenteni Jogetan anu halus wong bagus kaya. kaya Kata bener-bener mapan. ngentenimu dane janjimu tan sasumipen jroning kalbu dah Pak Jangkep. janku tak jaluk janji berjanji do kang mas sirawang merati amang sirah dadi ati rina bengi aku tansah ngenteni Miling-miling dijangkung miter-miter jalan pani kaya. muga-muga Muga-muga ya nduk. tatapotan sasu mending dadya kanthi doang bagus lancer kuning Tak tak. Mbok dikrengtengke dijaipongke ya Mas Komet. Nggih. Kaya awake dhewe ora rugi ngrawuhke guru tari saka Bojonegoro ya kuwi Mas Dodo. Lah, nggih Gae. menengo. Tanjake karena Yakin? dhek ning sekolahan mulang tari. Tari olahraga.
olahraga, tari, basket barang dhek tau dadi bal barang. Nggih, kula nanti tinggi bal-balan yang kathah. Amin. Sapa iki? Kelidang kelidang kaitaka pranyata janji datang citra sampean ngadu-adu saka ngendi? Kediri ya? Kediri, Om. Oh, Kediri kok Kediri. Sampeyan tesih sekolah kelas pinten to, Dik? Kelas 1 Om Dada. Satu napa? Satu napa SMP SMA? 1 SMA. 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 Nggih. Suara kok sewapi ini riyen anu bapaknya napa nggih seni to, seniman. Sanes. Lho, ibuke seniman berarti. Sanes. Lah ibu Kemeroh ngono. Ibu mboten, bapak mboten. Sanes. Anu lah napa? Teng anu yoga-yoga. Sanes. Mboten, Sanes. No. Bapak napa? Bapak Sadian Ayam. Oh, lho saniki berarti pun mboten. Betul. Satian sinden saniki. Kok tak sadian wamluk sinden kemana piye to aku? iki? Tapi to? Kok nakal? Nuntun putrane supaya iso dadi seniman sukses kaya ngoten lho, Mas. Sinden ora kaya kowe kaya apa-apa didol. Iya. Kreatif berarti. Pokoke ya Dini anu Dik Lintang, pesenku Nggih. siji. Dalem. Sampeyan swara wis oleh apik. Amin. nggih. Wajah ya wis cantik, wis mendukung kabeh. Pesenku siji, sampean iki kudu dikembangno tenanan. Nggih. Aja sampai pacaran dhisik, engko ndak mengganggu perjalanan Betul. pesindenmu. Karir
karir ya. Betul. Mboten, Padane Mas. dodok sing ora tau duwe pacar. Iya wong bagus. Aku tak sowan Nggih. mangsane inggih menika Kanjeng Sinun Prabu Duryudana. Endi? Sinun Semoga, Duryudana semoga. ndi? Sinun Duryudana ndi? Sinun Duryudana ndi? Duryudana ndi? Duryudana. Duryudana. Iki kerdus. Duryudana ndi? Jare undangane Pak Widodo. Duryudana. Kaya Duryudana ndi? Ndi Duryudana kuwi Mas. Mas aku kok ya. Masa- Sing mbakku muga-muga perkara tetendangan kok bacotke nggon mancing gara-gara ya wong bagus. Kancaning kang kembang gadung kelawan kembang menur kang esmu arum winolan yotan katiku sumo mangambar-ambar warga kusing tupaku malun kalun katiku sumo kang membo batara aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kancanane isine donga tetulak sandang kalawan pangan wong melek sabar narima iku bageyanipun tan kina cameng iki manjing gubir sanggar sang sing panek pasih banjaba nalika semana sang Prabu Sasra Ambara ngawi sangyaning para wadyabala sang pageran pating blabar pating pindha samudra mledaken daratan yang luming gadung malengking lir kaosan
bala tumingel prang campo samya ngedali lir tadit wileteng kata dan nyangkung manguncang nidi benjang sangat cimicil latinya ngedali muwos terus tasun lagi makan kaya puna sing kabrake masih jaga Lung Dewaji jimat punden kula Dewaji Sunan Prabu Sasra Hambara Togok wonten pangandika ingkang kadhawuh sartaning kowe piluk Wonten dawuh bose. sartaning kabeh para prajurit-prajurit saka ing Pageralun dina iki aja mbok kenani nggonmu dandan kepara malah kencengana sebab wis bakal kaleksanan nggonku bakal ngame-ame minangka dadi saudara werdaning Sunan Prabu Duryudana. Lho. Sampeyan ado-ado sing negari Pageralun niku mung saperlu kepengin dadi sumitrane Prabu Duryudana. Iya kok. Terus nalikane aku mlebu ning Pasewangan Agung Sang Prabu Duryudana bakal gayuh utawa ngayunake wujuding wahyu kamulyan jati. Terus aku paring dawuh, aku matur karo Sunan Prabu Duryudana bisa kasembadan mboyong wahyu kamulyan jati lamun kandanging wahyu sing sinandhangan dening panengahing Pandhawa ya kuwi si Janaka kudu dirangket sartaning dipateni. Yen kandanging wahyu dilangi tegese wahyu mesti bakal klambrangan lan gampang nggone gayuh wahyu kamulyan jati. Lung. Dina iki awake dhewe ngetutke bendara nggawa prajurit segelar sepapan saka Pageralun ku Dewangi Sata Kurawa. Ora ana liya tujuane bakal mateni Raden Janaka Jabang bayi. Gak. piye? Ya wis kok awake dhewe lagi ngenger 3 sasi ya ning Pageralun. Ya wis cepak-cepak ganti juragan ya kok. Lho kok ganti juragan piye to lho? Anek juragane awake dhewe meninggal dunia apa kok ora ya ganti juragan kok. Oh kuwi ora ngame-ame patine juragane awake dhewe. Lho setagak. Ratu Gustimu ki bakal ngayunake patine sapa, Gok? Janaka. Raden Janaka. Mongko Raden Janaka iku kondang lananging jagat lan curing bawana, kondang dadi kekasihing para dewa. Oh. Nek nganti ana menungso bakal ngame-ame patine Janaka, mungsuh ora mung Janaka tok, Gok, ning mungsuhe uga para Jawata ing Surabaya. Suralaya. Nah. Mula kena jagakno muga-muga ratune awake dhewe iki lepaso parane jembara kubure ya, Gok. Wis lambemu ora sing ora-ora lho. Dewaji menawi daratur kula kali ature mbilung mbok empun ampun diteruske ampun dibacutke. Wong gayuh wahyu niku dalane kudu sing becik. Wong gayuh wahyu niku kudu Suci lahir lan batine ora kena gendak sikara karo liyan. ora wong gayuh wahyu kok malah nganggo cara Mateni wong niku wahyu napa? niku nek cara kula pun saniki ditlereni mawon ajeng gendak sikara Raden Janaka niku bahaya. Niku satriya paling ampuh tong Pandhawa niku satriyane Ampuh-ampuh kabeh. aja kok Raden Janaka niku duwe kakang jenenge Raden Werkudara. satriyane Gagah pideksa godhek mok Simbar Jaja.
gelem perang ngaku kalah kalahin nek wis mati niku Raden Werkudara. Oh niku kakangne Janaka sampeyan dijangkah kali Raden Werkudara didak dodo sampeyan mecetet budel sampeyan. kok mecetet Raden Werkudara niku satriyane gagah gedhe dhuwur ning gembur. mula gagah gedhe dhuwur pideksa gedhe wok simbar jojo. Oh niku sampeyan kok aja mungsuh kalih Raden Werkudara. Werkudara niku duwe anak telu jenenge Raden Antareja, Raden Gatotkaca kalih Raden Antasena. kok unggulane Raden Antareja. Antareja niku nek perang niku ora tau kesuwen. Mungsuhe maju disembur upas. Bus glodhok kulite jemblong-jemblong. Mati sanalika. Sapa kuwi lho? Niku sing jeneng Raden Wangsareja. Antareja. Umpamane Raden Antareja niku perang kalih sampeyan. Antareja perang kalih sampeyan, Antareja kalah. Antareja mesti diwangi Kalih mbahne. Mbahne ya rajane ngula. Mbahne Antareja dawuh karo Ula-ula sak dunia supaya ngrubung sampeyan. Rekoso urip sampeyan. Arep turu nang isor bantal ana ula. Arep madang nang isor cething ana ula. Pun rekoso niku pokoke Den. lho niku sing jenenge Raden Antareja, dereng sing jeneng Raden Gatotkaca. niku kondang Satriya Pringgondani, otot kawat, balung wesi, sungsum gegala, sikile pacul, ususe obat nyamuk. Usus kok obat nyamuk kuwi ora. Niku Drijine gunting, garese paron, sirahe cething. lho niku satriya sing tau dijedi kalih dewa Tengkawah Candra Dimuka. Digodhog ora mati malah saya wuwuh santosa lan dewasa niku Raden Gatotkaca. Sampeyan perang karo Raden Gatotkaca dipancat pundhake duntir gulune tugel tel glundung pringis mudhar. iso mabur tanpa sewiwi, iso nyelethik tanpa sutang niku Raden Gatotkaca. Sing ragil jenenge Raden Antasena niku satriya dugal kewarisan ora iso perang ning sak napa-napane ketemu dikeprukke, ketemu bata bandemke bata, ketemu batako sawatke batako, temu tletrong dimplok wah bandem kete niku Raden Antasena duwe sungut niku bebayanipun Den. nggih darane daratur kula ampun mang bacutke sampeyan mang wangsul sampeyan mukti wibawa bau denda Nyakrawati teng pager alun mboten sah kurang gawean golek memala golek perkara legan golek momongan nggih sampeyan iku kok kowe senengane ngendhakke rowang bombong mungsuh iki kowe iki ora mangsaku aku ngejak kowe ngejakku sak kloron supaya ngancani aku supaya mbombong ati Ratu Gustimu nanging malah jebolane kowe malah ngasorake Ratu Gustimu kok. Aku kepengin nyoba sepira kadik dayane sing jeneng Prabu Baladewa. Wuduh bobong kowe. Sampun susuwarmu dajal kadigdane Prabu Baladewa. Siapang bayi astagfirullahaladzim. Apa? Wow, wis yung innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Enak. Innalillahi wa inna ilaihi ora. Yung ampun Ndara ampun. Wah, Prabu Baladewa niku kondang ratu Sing paling galak sak dunia, sing paling galak dari Sabang sampai Merauke niku Prabu Baladewa. Monggo niku nek temandang Cangkeme onek-onekke tangane ngantemi, sikile jejaki. Wah, rusuh niku tantange Prabu Baladewa niku. duwe senjata jenenge Nenggala Yalugara. sampeyan aja kok nganti Ditamake nenggala dungkuli badan sampean mesti hangus, hancur berkeping-keping.
Ora wedi aku kok. Pun panen sampean niku pedhot mboten wedi sampean nggih. Karep sampean pripun kok? Dene kowe ora usah perlu gambleh ngeling karo aku. Aku ora dengetan, aku ora nedengi semaput. Prajurit, ayo. Dina sama ku aja nganti katalumpen, aja nganti Prabu Baladewa wadoh praire. Doyak Prabu Baladewa. Nggih, ngestakaken dawuh. Kepareng mangkat kula pinjang menapa? Ora enek sambung percaya nang tumili mangkat to dina sama ku. Nggih, ngestakaken dawuh Sira Prabu Hambara Sasra. Lepukan iki lho. Lir kinetap jajabang mewinga wengis kumercot padoning lathi slor kang mawa antaka